Kok ngecas kok? Oke lur, sekarang kita bersama Mas Eko lur. Mas Eko Aditya, driver muda. wis pirang tahun Mas nyopir bis Mas? Nyopir bis iku wis ana hampir 4 tahun lur. 4 tahun guys. Wis suwe ya. Wis yo umur 18 tahun wis nggawa bis, saiki umur 22 guys. Lho, ijen nom. Wah, ketoke tuwa guys tapi nom. Gara-gara lemu iki lho. Nah ya dia ta Mas olahraga. Nah iso syukuri apa yang ada. Lagi bismu tahun piro Mas? Bis iki tahun tua ya lur. 88. Walu. Tahun 88 mesin PS 100. Tapi gak mau kalah karo sing nom-nom, karo kenter-kenter gak kalah. Urung power steering yo. Walah yo urung lur iki abot kabeh. Wah. Setir abet tapi kok ora kuru-kuru ya. Iki perseneng lur, gagang perseneng ki ngene. Nak kenter kan ning kene. Iya. Kene. Perselang setir. Iki rating kene iki. Lampu sene nek kene. Rating. Klakson kene. Speedometer lur, speedometer. Iki speedometer lur ya, speedometer. Dashboard ngene iki. Iki nggo ada HP. Oh iki nek kene receiver apa? Iki minyak rem lur. Minyak rem Lur, minyak rem kene. Iki sore untuk pedal-pedale ya padha lah karo sing motor-motor liya. Pol kanan iki gas. Tengah kene iki rem. Sing pol kiri iki kopling. Oh. Nih lur. Yes, iki montore lur. Montore ngene. Iki sound sisteme elek-elek lah, penting ono suarane lur ya, nek nggo joget-joget. Iki lur, montore. Iki YouTuber kan.